为那个该往大约wong kene singane mlaku-mlaku dolan nonton-nonton ini kan wong tur kabeh ya. Ya, ini sudah ini sudah gitu. Pokok. Ini sampai ya. Ini sudah gitu. Oke, sumur ora sido. Sumur mau omongnya Pak Puji sumur zaman biyen ora sido. Ini melaku-melaku ini ngerti hawa padia, ngerti sing mulus-mulus lur. Ini dilepuknya konten, banyak sing nonton mbok ra wis pokoke diupload. Oh, entuk murine. Iya, entuk bokonge, Pak. Iya, biasanya awak dilewat ngarepe. Oke, arek sini gereja tuwek ya arek jenenge lur. Nonton tembok. Ayo wong sak mene kae. Apa ki? Aku dhewe misalnya kesasar-sasar teko kene iki aku, Pak Uji. Iya, dhewean aku. Aku buat kok ngendi rene nang isor kono aku. Tapi dalan dalan sing isor kono ora dalan. Kupu apa cat sebelah iki? Ndi? Kupu apa cat? Sing ndi? Mburi ku lho. Mburi ku iki lho. Oh. Bae. Apa ki? Ya apa wong iki? Guys. Meja tua, guys. Ndelok tembok sik. Nonton tembok lor. Nonton sing mulus-mulus lor. Nah, kayak sing mulus-mulus kayak. Hari Sabtu ini tuh dari mana? Oke, wipu, sing putih wih cat apa pupu pak? Iya cat apa pupu, pedet ucul. Pedet ucul guys. Pedet ucul guys. Pedet ucul guys. Pedet ucul nonton pedet ucul. Gimana lagi guys? Enggak guys. Wah kayak pedet ucul deh gini guys. Sama lagi. Oke, nonton tembok. Dan abang guys, pokoknya abang ya. Pokoknya abang guys. Pokoknya abang. Pokoknya abang guys. Wah, kayak do selfie. Wah, kayak sing mening guys. Ayo pedet ucul guys. Wah, yo kuwi boneka apa wong guys. Kayak kayak wong apa-apa kayak. Aduh dane guys. Ah.
kayak sing bening ya, sing bening, sing bening, sing bening, Pak. Ya apa ki? Wes. Iki woe nonton wong ngutul-ngutulan kayak. Milih aku guys, sing bening guys. Milih, milih, milih. Nah, sing dipilih. Tembok. Sing bening guys, musim dingin pak, iki abang pak guys, sing tuwek ya abang guys pak. Ramai guys, abang pak. Nanti Rendra mau. Wah, yo. Bawa lagi sini bang foto tok guys. Kek, ngisor kata nih. Kek uang kabi ya tak mau kaya. Rapat ya. Kedekat itu kan yang kemudian seru apa rahe itu. Kek. Oh, sing ireng pokoke wong Indonesia tok sing ireng. Wah, abang guys pokoke abang. Ih, rame guys. Rame guys, wong Indonesia. Wong Indonesia teko negara Makau. Boleh saya ngapang, guys. Oke, nonton tembok, senangnya rauh kodol. Oke, ireng, mantep ireng, guys. Ireng. Sing apa nih? Ayo iki wong apa sapi guys? Mening kok ya, mening ya, mening. Pak gelas sing bening guys. Abang guys pak ya, nek abang yo mening guys. Abang lho sing abang, mening kok yang abang mulus. Eh, ngene pokoke ngonten nang kene seru. Nonton pedet ucul nek kene akeh, guys. Sakmene iki anak wong kabeh. Nah. Iki neng anu, neng gereja tua. Apa gerejane jeneng apa mau, Mas? Hah? Gerejane jeneng apa? St. Paulus. Carane iki ya Santo lah, Santo Paulus. Ireng guys, ireng campur putih, guys. Oh, api ya iki. Iki anakan pedet ucul iki. Ya, iki anakan pedet, anakan pedet ucul, guys. Anak muda tu jual, guys. Boy, mermaid ya, mermaid. Wah, sing bening. Boleh sing bening, guys.
Oke. Engko mulai bengi pisan seru nek mulai bengi. Ireng guys, bening guys, bening. Sing abang-abang kene bening guys. Pokoke abang pokoke guys. Oke, sing abang guys, pokoke guys. Abang bening guys. Nah, karo sing kae guys. Bingung arep milih guys.